Bocah-bocah, dino iki ayo padha sinau. Bocah-bocah, ayo ing dina iki kita nyenaoni babagan iklan utawa reklame. Iklan utawa pariwara yaiku tulisan kang nawakake barang, jasa utawa ajak-ajak. Miturut ancar utawa tujuane, iklan dibedakake dadi loro: iklan komersial lan iklan layanan masyarakat. Iklan komersial yaiku mengku tujuan kanggo nawakake sawijining produk barang lan jasa. Ini iklan layanan masyarakat yaiku minangka perangan saka kampanye sosial kang tujuane adol gagasan kanggo kepentingan sosial lan tumrap masyarakat. Coba digatekke iki tulodo iklan komersial. Iki tulodo layanan masyarakat. Miturut fungsine, iklan dibedakake dadi telu, yaiku iklan informatif, iklan persuasif, lan iklan reminder. Iklan informatif yaiku duweni ciri njelasake tata rakit sawijining produk barang utawa jasa. Iklan persuasif yaiku kanggo narik kawigaten lan ndayani konsumen supaya tertarik barang produk sing diiklanake. Dene iklan reminder yaiku nduweni ciri kanggo ngiring konsumen supaya enggal tuku produk sing diiklanake. Iki tulodo iklan konfirmatif. Iki tulodo iklan persuasif. Lan iki tulodo reminder. Coba bocah-bocah digatekake tulodo-tulodo iku mau, yen kurang jelas ditangkletake marang ibu guru. Struktur teks iklan ana 5, yaiku headline, subheadline, aplikasi, tagline, lan production. Headline yaiku perangan iklan kang pancen sengaja ditonjolake. Subheadline perangan iklan kang nerangake ngenani keunggulan produk barang utawa jasa sing diiklanake. Aplikasi yaiku naskah utawa teks iklan kang ngiringi headline. Tagline yaiku slogan utawa barang basa rinengga kang wujud ukara cekak aos kang nuduhake spirit, kualitas, lan keunggulan produk. Production yaiku gambar utawa brand sing ditawarake. Unsur basa ing teks iklan yaiku ana 4: informatif, persuasif, komunikatif, lan sugesti. Informatif yaiku tembung-tembunge jelas, cekak aos, lan ora mbulet. Persuasif yaiku rakitan ukarane iklan bisa ngowahi panemune wong kang krungu utawa maca iklan. Komunikatif yaiku basa kang digunakake gampang dimangertosi pamirsa. Sugesti yaiku basa sing digunakake bisa ndayani pangrasane wong sing krungu utawa maca dadi kesengsem marang barang sing diiklanake. Ayo bocah-bocah saiki nyenaoni babagan ukara haknya lan ukara sambawa.
Ukara Hagnya yaiku ukara kang ngemu surasa printah utawa pakon marang wong liya supaya nindakake kaya isi utawa surasaning ukara mau. Titikane utawa ciri-ciri ukara Hagnya yaiku mawa intonasi perintah yen tinulis kampukasan tandha seru. Migunakake rimbak Hagnya mawa tembung lingga kawuwuh panambang o, no, ana, en utawa nen. Coba digatekake tuladha ukara Hagnya iki. Le sinawa sing sregep. Duit iki ijolno kepyar. Mbakyumu paranana nang omahe mbahmu. Jaluken bukumu sing disilih kancamu. Gawanen mrene kursine le. Sak banjure yaiku nyinaoni babagan ukara Sambawa. Ukara Sambawa yaiku ukara kang migunakake tembung Sambawa, yaiku tembung kang oleh panambang o, no, lan ana. Nanging ora ngemu surasa mrentah utawa pakon. Ukara Sambawa nduweni teges senajan, upama, pangarep-arep lan mokal. Coba digatekake tuladhane ukara Sambawa. Sing nomor 1 senajan. Udana deres, aku tetep budales. Ganteng kok kae yen ora tau salat, ya tengah lamun ora bisa mlebu swarga. Budal dhisik yen mlakumu alon-alon ya kalah dhisik karo kancamu. Nomor 2 upama. Sinawa mempeng mau bijimu mesti apik. Budal esuk aku mau mesti ora telat. Ngarapo PR kowe mau mesti ora didukani Bu Indah. Pangarep-arep. Sikilku ndang Mario ya ben iso main bal-balan. Bapak kondoro saiki ya ben aku bisa nyuwun sangu. Sing kepapat yaiku tuladha ukara Sambawa mokal utawa mustahil. Kowe maneh gitu jane sing luwih dhuwur wae ora gitu kok. Aku maneh bisa. Wong amin sing pinter dhewe wae ora bisa kok. Kowe maneh dijak aku kanca rakete wae ora dijak kok. Ayo bocah-bocah padha digatekke tuladha Sambawa iku mau. Yen kurang jelas ditekokake marang Bu Indah. Matur nuwun, muga-muga bocah-bocah padha ngerti materi iki mau. Matur nuwun.